Siti arepe mbothok. Ngothok simbukan lur, mbok gak mbothok tak kok. Lah iki simbukane, gak ketok Vi. Iki simbukan yang sudah tak ulek. Iki tempene lur, bumbunya juga sudah tak ulek. Di sini. Terus iki tak ulek maneh. Nah, iki putune Mak Siti bikin kentaki sendiri. Sik sebentar. Bikin kentaki lho lur. Kecil-kecil. Tak kongkon nepungi dhewe soal iki cek pinter lek. Iki diulek wae lur, di blender ya enak, cuma kan lebih enak di ulek.